Ada cedak kene. Dok lungguhane ngono ditatarane, Dok. Apa-apa tak linggane. Mbok lungguhi ya ora apa-apa. Apa tekne timbangane ora nganggur karo aku selingge. Lah iya ta no. Ya ora ngono, lho bature pencilakan budine ora karuan lho kok lagi nusul iki mau nyang endi. Iki aku mau ora cetak wis sae tono salin pisanane bendarane kaku. Awi tekne wis sampean iki habis iki nasih. Cara jaman saiki yo anak masih petingane apikane apa iya tono apa itu ora terima karo anak-anak ora iya ta Dan ah kandhani titik mirah titik ana blonjo terus apa mirah kok ora tau aku jejali ala yo kuwi karo bendarane yo mbo yo no aku dhewe yo ora ngerti kok ning aku iki yo ora bakal meri. Ayo wong rezeki iki ana sing maringi ora bakal kuwi nek gumanti karo wong siji iki ora bakal. Nek anten rezekine ora bakal kijolan. Oh kaya. Ayo ambo dicegati paring 1000 paribasane nek jatah rezekimu mesti maraki yo ning awakmu. Oh kaya ngono ya nek ngono kuwi ngerti. Heeh, aku apa to negati rezekine liyan. Ning iki ngene lho yo nak yo. Nanti aku nyedaki karo kowe jadi iki aku takok karo kowe lho nak. Arep takok apa? Iki sak upama. Tembung upama ki kenane bali. Heeh. Nek ora ya ora apa-apa. Sak upama aku duwe. Kita apa lagi? Sak upama aku pengen duweni bojo ki wis pas to durung ya nak. Ha nek tak sama. Iki cara nggonku. Iki wis pantes di anak siji. Jodoh iki ginantone tangane Gusti, manungsa sadherma iki nglampahi nek yo to. Oh, nek ngono aku wis pantes banget. Aku ora pantes. Tapi tene yo cara pawakanku iki yo lencir kuning, ayu, nebu giring. Iki gandeng aku durung duweni bojo, kowe uga durung duweni bojo to, Nak? Rondo ping 5. Lho kan aku pirang-pirang kok rudi bojo sampean iki lho. Ngerti anakmu. Lah pirang-pirang iki nem rumahane anake sapa? Kok iki ora adi-adimu kok piye? Anak nem pane yo nem. Tak umpama iki pengin duweni bojo iki. Pawongane sing kaya sapa yo, Nak? Nek aku lho yo. Iya, nek aku ki pawakane kudune yo gedhe dhuwur. Gedhe dhuwur. Pawakane iki yo cara ndek brengos iku sing jekleket ngono. Sing kejoh bumi. Nah, cara lambeane. Lambeane ku piye to? Blarak sepal. Aku dhewe ora patek udeng nyondro. Ah sing penting iku nek jeneng omah-omah iki ati pawitane. Tresno padha tresno. Anek bondone oke, donyane oke, atine ra cocok. Kaya ning neraka. Oh, kaya ngono. Nek aku pengen duweni bojo ki pawongane ki sing kaya kae lho, Nak, Senopati waning pati. Uy, sampean ki dudu-duduwon. Aku wis ra yo mung ngangen-angen ning atiku. Oh, sampean ki padha dedekku, padha wae abdi. Lah kok sampean ki pengen duwe bojo kok kaya Senopati waning pati, apa ya dipayoni? Kowe ngerti ta, Nak? Senopati waning pati kae ra yo. Dicek-dicek iki gagal prakoso. Nggih, dipek bagus ya, Bang. Bagus. Tandang tanduke alus. Alus. Senajan to pawongan iki saka desa, wis dadi Senopati ning watake ora ku. Neng, pripun? Sak umpama aku ngepingini pawongane sing kaya Senopati waning pati iki. Iya. Kira-kira kelakon apa ora ya, Nak, ya? Bakal kelakon, Mira. Mira. Isin apa isin? Cie, cie.
biasa sama ngisi-ngisini nek isin barang. Dut, gandeng. Apae dhewe iki nek kene kita jebri. Nyepet-nyepet iki. Minggir. Dena. Dalem sayang. Aku belum. Arep ning endi? Nggih. Arep ning endi kok kondo jember-jember. Aku malah seneng. Ana kancara wae sliramu wis atur panglipur karo Mira. Hake kek sekolah mriki ganggu. Ora. Kula niku nate dadi nom. Lah nggih, biasane cah nom jaman saiki. Ora kok dadi nom. Iki yo jenom sak nom-nome sak batek-batek. Kula niku jenom. Ah iya no. Itu sampean ki lene sing aran aku nom nyakit. Ketak bales lho nak. Sampean nek krana, rotok rene ya. Lah, rotok kok rotok tenan nak. Lah, wong lanang sesune kok ngene. Nek Mira kalon-kalon. Ceblek banter rotok lara jebule. Lah iya. Niki gene kan tenane nak kok rawo. Paman aku nek kene kan saru. Lanjut karo. Tak sik-sik ning mburi sedulur rampung mong to. Ana mburi. Iya, oke. Ya, aku di kota. Ya, Dino. Yen panjang dulu rampung, rampung ke kewajiban meneng guri. Karo ngitung sawerane ya. Mira. Kakak paneng. Opo to sebab lan musababe aku kondo bal kelakon. Yen sliramu di pangangan nangen. Pengen jadi bojo kakang Joko Waneng Pati. Aku ngerti. Apa sing kok karepke lan apa sing dadi angen-angen. Yen iki dina bakal kelakon lan kasembadan kuwi di bojo aku. Nanging aku ndi penjaluk. Iki kakak paning pati, aku bakal kelakon duweni bojo sampean sing sampean duweni penjaluk. Aku lan kowe padha urip-urip ana medhang kauripan. Aku asal wong desa, kaangkat dadi senopati ana medhang kauripan. Kowe wong saka Deger, iki makaryo ana ing medhang kauripan dadi abdi dalem Sang Prabu Erlangga. Apa to sebabe aku ngandhake bisa kelakon ning ana syarat lan saranane? Kakang Laneng Pati. Jur, syarat lan saranane kuwi opo, Kakang? Mergo kakang paning pati iki dina kepengin duweni derajat kang luwih dhuwur aja nganti mung sak senopati ana medhang kauripan mongko marang sapa sing iki dina kecondhokan Kyai Brajalu Arca Wisnu ing tembe dadi ratu Ratu Nuswantara Jawa mula kowe bakal lakon dadi bojone kakang Joko Waneng Pati. Yen wis bisa mujudake Kyai Brajalu Arca Wisnu. Aku kudu mujudake Kyai Brajalu Arca Wisnu, Kakang. Bener. Jur, papan panggonane ono ngendi, Kakang? Mira, mergo kowe minangka abdi kinasih Erlangga, ratu oleh medhang kauripan sing kulino nate ndherekake jamasi wujuding Kyai Brajalu Arca Wisnu. Aku percaya yen kowe tansah nderekake nyaketi ana ing gedung pusaka mapane Kyai Brajalu Arca Wisnu iki dina sajroning gedung pusaka medhang kauripan. Mula kalamun to kowe bisa mboyong wujuding Kyai Brajalu Arca Wisnu sepisan kowe bali ana ing desamu Tengger. Aku basu musul ana ing desamu nilas nembung marang wong tuamu yen kowe balak boyong tak pek bojo. Kakang Waneng. Heeh. Abot-abot iki Kakang. Aku kepengin duweni bojo sampean. Kintu sampean duweni penjaluk kang supaya aku nitra. Kyai Brajalu Arca Wisnu. Aku bakal sumangguh Kakang. Bagus. Ayu tenan ya. Mira. Ora usah dadak kesuwen tindak iki dina laku dedemitan aja nganti ngerti prajurit siji-siji yo. Tur aku percaya sliramu ora bakal ditutut ake marang senopati medhang kauripan. Iki
sehati-hati gerak padung aku lan pamuji mutan sah bututi langit hati-hati tidak lagi ya Ira iki dino kowe oncat saka ngarepan kelakon kowe mboyong wujuding yai Brajalu Arcawisnu Arcawisnu wis tanganku kowe ora bakal tak pek bojo nanging sak keluargamu tak tumpes kabeh Mira